ngomong suwele ngentek ini. Mbak. Alah mbok jujur-jujur nek ngomong kok bener loh. Iki Mas dadi kloningane dadi sak kaset. Padahal iki Risa iki pengen nyanyi lho. Salah, pengen nyanyi aku. Jarakan pirang-pirang tahun ra nyanyi. Iya, ora tanggapan. Sampai pewek kamu, aku nyanyine kapan tombok? Oh, iya. Pandang payu wis ora gelem mandek. Lanjut. Iya, masukin ya. Iki sing tetep sapa? Jenengan ta ya. Oh iya. Hari ini kayak uang papat kira adil. Pungkasan nih. Yeh, matur sembah nuwun wisa tresna sampun katur lumantar Jajeng Risa ugi Jajeng Indah Cahya.